Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, balik lagi dengan saya Irfan di Pony Jauh Channel tentunya. Oke, sekarang saya sedang berada di Mbangi, bro. Mbangi ki kecamatan Purwasri. Sebenarnya desa apa ya? Woromarto kita, bro. Sebenarnya enggak ngerti ya. Wes iki tuku anu, bro, ayam panggang Mbangi jenenge. Warung tradisional iki sing tuku plate S, plate L. Agi enak tapi. Gane neng ini perapatan tuh, perapatan. Rame banget, bro, rame banget. Free wifi. Gane jero kak ngene iki, bro. Gane ya gak patek ombo tapi ya sing tuku akeh iki dipake wong. Wis tuku. Kopi. Jogrok. Kae bro, enek apa kae? Kunjungan bersama Pak Zoom. Kunjungan bersama Mr. Masudin Esa, pakar pengobatan tunarungu. Kene tahu diparani wi lho, bro, pakar pengobatan. Di ning kene apa ya iki ya? Enek kerupuk-kerupuk bareng. Enek jamu. Jamu ngombe fresh tea, minute maid kulpi, teh botol. Wis masuk. Iki bro, pesane ndek kene. Driver. Wis metu to. Aku tandek kene. Kene kene iki dibungkus, bro. Residene dibungkus karena rame, bro. Nanti kelamaan menunggu pangane omah. Ini toilet pas welcome. Iki pesen ndek kene, bayare ndek kene, bro. Diparani Jenderal Purnawirawan, bro. Kita ini apa polisi, bro, gak ngerti. Masuk. Oke, apa, bro? Oh, ini gak nge masak, bro. Padahal saya ini jam potong sendiri ya, setengah sholat paling berusaha ini setengah sholat, jam sholat ini jam setengah lima kak neng Joko, bro. Neng Joko ini, bro, pengen ini, bro, suasana nih rame nih, bro. Sungguh ya enggak, ini pinggir perapatan pinggir perapatan, wah, ngeri, bro. Wah, iki aku nih pinggir ratan, bro, nih pinggir ratan kayaknya nih kali, bro, kali dami, bro. Yo kali lah, tapi ya rapat banter banyu nih. Kini nggone Purwasri, bro, lah kalau kecamatan Purwasri desanya apa ya, bro? Sumber jauh gue udah salah. Nah, kayak bro, ini kau lihat kok kene wis view-ne perapatan, bro. View-ne perapatan ya toh. Mbok iki rono ning ndi? Gak ngerti. Engke mah aku kok arah iki, bro. Kok arah kono. Lah, kok kono lurus. Nah, dalah akhirnya teko. Sing tuku akeh, bro. Lah iki plat S iki lho. Plat S iki mobil iki yo ning kene. Jombang rono kata, bro. Jombang kono pare, rono pare kata. Lurus ana mbuh ning ndi, bro? Gak ngerti iki kapi dik masuk Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri. Wis ya ngono lah, bro. Pokoke intine iki mau ya niate ya golek lawuh ya dingge makan siang, bro. Sarapan makan siang. Wis pokoke ya ngono iki lah. Iki mau iso kan kene iki cara ke mau lurus, bro. Jadi gak menggok mangi ya ning Jombang, berarti bener, bro, rene arah ning Jombang. Ning Jombang, kon Jombang.
pokok rame banget terus ngono intine bro ya. Engko pesen apa ae ya tak duduhi engko bro. Saiki tak ngene sik. View-ne tukang parkire. Ya parkire mobil ndek kono bro, ndek kono ndek kono ndek kono masuk rame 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 kae bro. Parkir mobil di sana. Ganti view lagi kita jalan. Nah, kenten linggo ning kene, bro. Nah, iki arah. Kemang aku tekaku kok kono, bro. Arah kono, bro. Kediri lah kalau nang tusane. Kediri, Pare. Nah, Jombang. Jombang rono, bro. Nang ngene. Jombang rono betul mah. Betul masuk. Es masuk. Kayak mau kok arah kono, bro. Kok kono aku seret, rene jret. Nah, telah nggone ning kanan jalan, bro. Kalau kita dari arah Kediri, kalau kita dari arah sana dari kiri jalan bro, nek kono. Lah iki wong Surabaya tuku ning kene, bro. Masuk, Pak. Iki ketoke terkenal, bro. Pernah didatangi YouTuber makan-makan katanya namanya siapa menjari Mas Heri, bro. Farida Nur sapa, Mang, bro? Lali aku. Wis pokoke ngono, bro. Oke, jadi yo mungkin agak terkenal soalnya yo rame banget lah, bro. Soalnya yang gue bener gak pati ombo, tapi mungkin masakan aku belum, jujur belum pernah rene, bro. Jadi ini baru pertama kali diajak ke warung tradisional panggang ayam Bangi, bro. Kecamatan Purwolasi. Wah, ternyata sudah selesai, bro. Mas Heri sudah pesan. Sudah pesan ayam, sudah selesai. Sudah selesai. Wah, tuku es. Es jenang, gerendul, gaplek, bubur kacang hijau, bubur ketan ireng, es puyeng 88, es tebu 4000an, bro. Mas siapa iki? Jenang, gerendul, ketan. Apa, Mas Her? Kacang hijau. Boleh tolong. Apa namanya? Oke. Oke. Es jenang gerendul. Kena es kayak? Kena es kayak es kena enggak kan? Wis, aku. Saya bingung juga, bro. Es jeneng kunjung bapa es bubur. Bubur kacang hijau diparingi es saged, Mas. Nggih. Di berapa toko bubur kacang hijau kayak es? Ki apa Ibu nemu? Jeneng kendel. Kendel saya iwake, Pak, karo diri piye. Oke, bro, ki dari tampilan kardusnya seperti ini. Warung tradisional panggang ayam rasa khas Bangi Bubayan, asli ayam kampung. Jadi gugu ayam kota, bro, iki ayam kampung. Ya, seperti ini. Wah, ngeri-ngeri, bro. Ya ampun, ini saya baru pertama kali, mungkin nanti siang kita mukbang. Ya, lek jingga aku pertama kali, bro. Sambelin di lho, kayaknya sambelin Bangi. Kene sambel. Iki sing kan. Kene apane ayam. Kulup-kulup. Kulupan, bro, urap-urap wis masuk. Wis. Sik ngenteni esku teko. Sik bro, mase sik ngedoli mbak-mbak sing tuku. Ki posisine mase bakul ning gone depane pas, bro. Depane pas ayam panggang. Ayam panggang khas Bangi sapa bro ganti aku jenenge. Pokok ngono kuwi. Nah, ning sampinge nek toko Mustika bakul apa wi? Bakul apa berjajan ya enek, ngombe enek. Kaya Alfamart ngono ya. Kowe mah tuku aku ame ngono. Enggak. Wis bener sampe Bu, iki ya sekolahan berarti baik. SD Negeri Wonoworo Marto 1 menyelenggarakan pendidikan bebas pungutan bagi siswa. Iki jadi SD Barno toko bakul mangan kayak ayam panggang kayak mau Barno mbek masih iki bakul es, bro. Tempatnya di dekat perapatan iki Kecamatan Purwoasri. Wis bar iki 10 menit sih. Wah, nanti kan kono bro, sing parkir, bro. Nah,
Nah kalau gue tengket lo kak, wus ngeri. Perjuangan untuk beli makan bro, ketawi tujuannya neng kono kan. Oke bro, iki tinggi nganu, giling tebu. Oh ta mas giling tebu nih. Tinggi giling tebu. Iki ada es batu. Jenang gerendo. Kacang hijau. Kacang hijau. Sampai 10 menit ya, sik. Golek thumbnail sik. Bro, thumbnail aku golek thumbnail, bro. Thumbnail tak fotone sik yang panggang bangi iki. Oke, guys, esko iki bro, isine iki tiba-tibanya ini bro. Kita lihat teksturnya. Wah, kacang hijau, bro. Es bubur kacang hijau. Wah. Mening es batu ngene, bro. Wis tak pangane sik bar iki, bro ya. Mantap bro, dan teksture bro bisa terlihat sangat indah, enak, mantap selur. Wes tak mangan sih bro, wah ini selak mulai. Oke bro, perut sudah kenyang, sudah dapat makan, sudah dapat anu minumnya es bubur kacang hijau. Manganannya dibungkus bro. Wes terima kasih. Jangan lupa videonya di like, comment, share, dan subscribe di bawah channel ini. Lain-lain kan jadi skip bro. Aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap seluruh. Asik. Asik.